Goncang sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur aja dadi kaget ing ati Yodi pun kakang ingkang prapta waduh batu-batu kakang mbok kula ngaturaken pangabekti kula ngaturaken kasugengan rawuh paduka kakang mbok para Drupadi Nyai Arjuna Yai Sri Kandi ndak tampa gawe gedhe ning atiku. Sumurupaya Sri Kandi. Praptanipun kakang iki ana wigati ya ing bab lelakonmu iki Yayi. Yayi Janaka aku mundhut palilahmu Yodi inggih mboten menapa-menapa. Sri Kandi aku kuwi ya seneng lan bungah. Kowe mapan ana ing madu ganda iki. Mara gage kowe tutura inggih kakang mbok estripun sanget kepengin angen kula ngudi ulah kridaning samukawis dhateng kakang Mas Janaka oleh-olehane arep mbok nggo apa nuwun inggih kula badhe njunjung keluhuranipun bangsa miwah ngluhuraken dhateng asmanipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu Goroh kowe ora lair batin Sri Kandi gegayuhanmu kuwi pancen gegayuhan kang utama nanging dalanmu sing kleru Sri Kandi kowe kudu ngerti lamun sejatine nggonmu ncat saka praja mongko tanpa pamit kuwi klebu sawijining keluputan ingkang gedhe ingkang angka loro Kanjeng Rama Ibu Mesgul penggalihe mongko wulanging agama suci wis nyebutake yen kepengin umur dawa ngajinana marang Rama Biyung kowe lunga tanpa pamit iku tegese kowe nyepelekake marang wong tuwa banjur sak teruse siadi luput menyang ratu kowe oncat tanpa palilah kowe luput marang Yayi Wara Sembadra lan uga luput kelawan kulawarga Madukara nadyan katone sarwa meneng lan nrimo nanging sapa ngerti batine liyam kaya ngapa rusaking penggali Wara Sembadra ing atase lagi manten anyar lagi seneng-senenge dumadakan ana cah wadon ingkang sumalana Sri Kandi siadi apa ora krasa lamun wektu iki kaya dene nempuh bebasan kemladehan ngajak sempal kemadoh tukul ana ing latar ibu kaya ngapa ngerangi Kanjeng Rama yen to nganti lelakon iki sinurak dening para ratu mindah kaya ngapa wiranging sinuwun Prabu Puntadewa dene aku duwe sedulur enom kang kaya kowe tumindakmu Sri Kandi keseseken. Oh. Lah Ardo nendi ya? Ambuh ora ngerti. Kena mungsuh piyaga mbiyen kempule mesti alon-alon kae. Glong guk. Nek do dingetke Ardo nendi. Ayo ngetokke le isih semangat. Ah ya ora. Kemempengen nek. Sesuk bengi terus lirih-lirih. Ha. Ora iso ukur kekuatan. Ha iya. Anggo nek lire-lire tok lokke kowe iki ya ngewuhke kok. Ya ana ukurane, Truk. Do cerewet ngopo? Iya iki di luar topik kok ya kowe senengane. Ora ngawur ora Sri Kandi. Mbok ya nganggo pamit aja kaya bocah ora Sri Kandi.
Apa kaya ngono kuwi wis bener. Ing atase kuwi siswa, kuwi murid. Isa ana ing pamulangan, lah kok teko mak klipat melayu tanpa pamit karo guru. Apa ya wis pantes kaya mengkono kuwi? Nyuwun pangapunten Raden. Raos kula rumasra ndandang kalepatan. Mila samangke kula nyuwun pamit rumiyin wonten ing negari Pancala mangke menawi wonten wekdal ingkang prayogi Raden kula tutu badhe sowan Paduka. Kula sowan Paduka saestu. Ora Sri Kandi. Ndak kantene pusaka Kinaryadaya piandel nanging kowe aja nganti selak sesuk yen ana wektu bali marang Madukara. Nggih ngestaken dawuh Paduka Raden. Lah iki apa sing tak goleki? Lah kok jebul durung tekan negara Pancala. Tekan tampel wates negara Pancala aku dipapake karo Wara Sri Kandi. Sri Kandi, aku Prabu Jungkung Mardiya. Mara diagela Derana. Krenteking atiku marang garwa marang sira tak boyong marang negara ing Paranggubarja. Lah tobat to, Pak. Boyongan Wara Sri Kandi waton iso nglangkahi komandane Wara Sri Kandi. Wah, kowe wong wadon kekuatanmu kaya ngapa? Mati dening aku. Kekuatanmu sepiro Wara Sri Kandi? Ayo. Oh, candak kowe. Sigra amentang gandhya Sang Wara Sri Kandi. Tinumbangan jembaring paringanipun nenggih ingkang Bapa Guru Raden Janaka. Ing embat-embat punang jembaring lumepas saking gendhewane tumeka jajaning Sang Prabu Jungkung Mardiya. Sirna margalayu Sang Prabu Jungkung Mardiya. Naraina smubang wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kinigdunganing kung lir wuwu sing pine panca. Wis tetaunan lumampahing wanci etanging candra etanging surya sengkala wis dedreg madyaning negaring Astina nalika semanten wonten duta pamungkas nenggih Nata Ndarawati parandene Sang Prabu Duryudana cugeng anggondheli praja ing Astina satemadadan saged binerat dumadi perang ageng pecah perang donya ing Kangka sekawan Baratayuda jaya binangun Wadyabala Kurawa campur lan Wadyabala Pandhawa madhaing Tegal Kurukasetra satemah Tegal Kurukasetra katingal banjir gedhe ganggeng rambut krikil untu madheg Senopati Sang Mahatma Resi Wara Bisma wau.
kahanggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludha guntur ketur iladal ila wis dadi perang Bratayuda Jaya binangun mongko aku wis saguh mbelani karo putu-putuku Kurawa wong Pandhawa sapa ingkang bakal dadi senopati ayo iki Pandhita Ngetal Kandha sirnakna leganing atiku Pangling iki Wratsangka putra Wirata jasar Paranyata kowe dudu wong Pandhawa aja melu-melu perkara iki etungane antaraning kowe karo aku ngadeg ana ing kene mbelani putu-putuku Pandhawa Dewa Brata mbelani putumu Ngastina kowe apa aku sing tekaning pati kowe ora kena tak elekke yen ora kena tak elekke kelakon mati dening tanganing Dewa Brata iki merganing patimu Sambato. Ah. Foto. Wratsangka. Kowe isih muda, aku wis keladuk yuswa, aja mbok kira aku kalah karo kowe. Nanging merga aku ora kuat unjaling napas, aku mundur. Yen kena ora tak elekake kowe mundura, mumpung durung tak tegake. Ketiban pusakaning Begawan Bisma ora jengkelang Kuwandamaja dundang Pandhita Ngetal Kandha Utara. Adikku di adine mati kakangne ora trima ora pangling kae Raden Utara tak susulke marang kayiwanganing Bathara Yama muga-muga pinanggih kasuwarganmu Raden Utara. Adikku di adik, wah mati. Menungso ratadanan, Bisma Dewa Brata, kowe ngamuk punggung Suratamdaha Nirbaya Rikala. Adikku mbok sampurnakake ana ing jroning pabaratan Tegal Kurukasitra. Ayo iki. Putra Wirata sing tuwa dhewe seta tandang ana Bisma leganing adikku. Ati. Wah. Wah. Biar kowe. Ayo. Delopati Dewa Brata.
Raden Seta. Ngamuk punggung kaya banteng ketaton. Nganti aku ora kumanan papan mungsuh kowe Raden. Yen kena tak elingake. Yen kena tak emutake mundura kowe ora sak traju sak bobot mungsuh Bisma. Yen isih kepengin nyawang gelaring jagat eseming rembulan kowe mundura Raden Seta. Mundura yen kowe wangkut sing gedhe pangapuramu yen to aku paripaksa mentala karo kowe Raden Seta. Aku wis ngelingke karo kowe Raden. Raden, aku nyuwun pangapura. Jejering Begawan Bisma kudu nglakoni lan mentala karo Senopati Pandhawa pancen dadi kewajibanku. Yen Raden Seta mau ndak dawuh mundur manut karo apa kang dadi aturing Bisma tak kira ora kaya ngene lakon ingkang bakal mbok sandhang nanging mbok menawa wis pinesti garising Wang Mahanasa Raden Seta tak jurung donga pamuji saka Begawan Bisma muga-muga menga lawang kasuwarganmu Raden Seta. Bala Pandhawa mbiyaka mulung mangung siring sata Kurawa Kambaung Gesra Katete ing Arjuna wonten maring adhawuh Kaka Prabu barisan Pandhawa ngendelong inggih merga tinrajang dening Senopati Ngastina mongko Senopati Ngastina ora oleh kejaba mung Eyang Begawan Bisma kasinggihan mekaten menawa dipun lilani kula madheg suraning driya ngadepi dhateng Eyang Bisma ora dudu kowe mungsuhe apa aku sing kudu maju ngadepi wah Bisma kakekku Werkudara ya udu lajeng sinten Sri Kandi menyang endi Sri Kandi kados pundi Kaka Prabu lho bojomu Wara Sri Kandi menyang endi inggih wonten timbali sowan mrene Janaka ngestaken dawuh paduka kangge Kaka Prabu. Sri Kandi, kula wonten maring adhawuh kaget kowe tak timbali inggih kejot raos sing manah kula Kaka Prabu
Paperangan geger putra Wirata katelune Kanjeng Eyang Seta Kanjeng Eyang Utara Kanjeng Eyang Wratsangka padha gugur merga ora isa ngimbangi marang kridaning Senopati Ngastina ya kuwi Kanjeng Eyang Bisma. Mongko ora ana ingkang keduga lan bisa ngasorake kridaning Kanjeng Eyang Bisma kejaba ampung para Srikandhi. Srikandhi kowe tak japuk Senopati gelem ora? Tobat, apan menika ingkang kula gayuh saben rinten dalunipun. Benjang menapa kula saged madheg Senopati nglabi dhateng sesembahan kula Pangeran Arjuna menapa dene sesembahan kula para Pandhawa. Koko Prabu kula sagah, Koko Prabu kula sagah. Rikandhi aja kaya ngono. Kanjeng Eyang Bisma kuwi kasekten kagila-gila. Aja waton saguh nang nganggo petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Aja nganti keseluruh dalan sing kleru Wara Srikandhi. Janaka wonten dawuh. Ora sah ngegol-goli Wara Srikandhi. Pun Kakang ingkang amatah Senopati Wara Srikandhi, kowe percaya karo aku apa ora? Inggih kula witados. Yen kowe percaya kowe weneh ana pangestu karo bojomu. Inggih. Srikandhi wonten maring dawuh nyuwun pangestu karo Janaka. Atobat. Pangeran kula nyuwun pangestu majeng ning pabaratan. Ya wis. Sing ati-ati aku ora bakal adoh-adoh lawan kowe. Aku ingkang bakal njampangi lawan sak laku jantramu Wara Srikandhi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, Pangeran matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yen wis madhep mantep, ndak biya warake mring sagung kang padha mapan ana ning pakuwon kene. Yen to Senopati dina iki ora ana kejaba mung Wara Srikandhi garwaning Janaka. Inggih, ngestaken dawuh Prabu. Pun bombong tanpa pepindhan tini kula samangke sampun ngamatah dados Senopati. Kula mboten badhe ajri pejah. Menawi kula milani dhateng punden kula para Pandhawa. Agemen pusakamu, jemparing lan langkape sarta gendhewane aja nganti keri. Maju ning pabaratan tak awat-awati Srikandhi. Ngestaken dawuh Prabu. Nadyan pawestri parandening mangke kekendhalane ngungkuli marang para priya nenggih Sang Hyai Wara Srikandhi kapatah dados Senopati sigra jumeneng madyaning tengah-tengahing Tegal Kurukasetra. Parandening mangke dhateng wonten ingkang wantun anyaket kaliyan Sang Wara Srikandhi pendak-pendak ana prajurit ingkang nyaket tentu tigas janggane. Ketaman jemparing Sang Wara Srikandhi sarya nguwuh-uwuh anyumbaring kengeyang ngetalkandha Sang Mahatma Resi Wara Bisma bocah ingkang nglang jagat nenggih sukmaning Sang Dewi Amba nyembadhi amethuk kunduring Sang Dewa Brata. Riwusnya kasusupan sukmaning Sang Dewi Amba saya wuwuh kekendhalaning Sang Wara Srikandhi mulat rita titianipun Sang Begawan Bisma nalika semanten Sang Begawan Bisma dupi mulat jumenenging Senopati negari Ngamarta nenggih Sang Wara Srikandhi tanggaping gati bilih menika ingkang garwa Tan Dewi Amba ingkang badhe amethuk kundure mandhap saking kreta anyaketi ungganing Sang Wara Srikandhi. Oh
nganti kaya golek kencana. Ambo wis tak arep-arep pirang-pirang taun lumaku ning wanci. Bisma ora tentrem, Dewabrata ora jenjem. Yen to durung nyaur marang piutangku kelawan kowe. Ambo, ayo ora usah tida-tida. Ora usah sangga runggi, aja walangati rasamu. Seblakno jemparingmu, tak tamanante nganggo dada. Mbok menawa iki dadi jalaran lunas utangku ana ing malam donya. Wekasan aku iso manjing alaming kasuwargan. Ambo, aja kaya bocah cilik gage. Lepasno jemparingmu. Tak tampanane nganggo dada. Ambo, tobat mati dening aku kowe bukan Bisma. Mungging dada parandene Sang Mangki Sang Begawan Bima tasih katingal jumeneng datan mobah datan musik nadyan ludira sumembur nelesi padaning Tegal Kuru Kasitra kocap kacarita nalika semanten Dang Dewara Sri Kandi ingkang kus koncatan Sang Dewi Amba dupi mulat jemparing ingkang tumanduk wonten dadaning Sang Begawan Bisma dadi anjele kepati anggur kepi padanipun ingkang kental kandha tobat kancing ya